Assalamualaikum lur dulur, sobat cinta ilahi, insan tauhid, ahli sujud, komunitas eling Gusti tanpa wanci, dimanapun berada. Seni melukis diri dengan sujud, dengan berbuat baik pada sesama dan alam semesta, dalam gerak dan dalam diam, sambil beraktivitas, bahkan sambil bekerja pun, hati batin terus selalu tersambung pada Tuhan. Gerake nggauta pemandenge ati mung mring Gusti. Iki kidung mahabbah ing Gusti, bronto ing Pangeran, gandrung kelawan laku rukuk sujud. Sujud nilai tertinggi dalam hidup. Dalam hidup nilai tertinggi ya rukuk sujud. Penting dalam mengarungi kehidupan dengan hidup tegar berjalan di muka bumi dengan bermental tauhid. Memasukkan kebesaran Tuhan dalam hati dan mengeluarkan kebesaran makhluk dari hati. Kemudian kemanapun memandang, hanya yang ada, menyaksikan keagungan Tuhan. Tuhan dekat, lebih dekat dengan urat leher kita. Gong Bagong istiqomah dalam mujahadah, artine nemen-nemeni anggone salat, ngaji, nyambut gawe, nemen-nemeni anggone mbayar zakat, poso wulan Ramadan, tindak kaji lamun wus kuwasa. Nemen-nemeni anggone mbekteni wong tuwa, anak, bojo, keluarga. Nemen-nemeni anggone tetulung mring sesama, sesamining dumadi. Selalu berbuat baik pada sesama dan alam semesta. Nemen-nemeni anggone ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Nemen-nemeni anggone nindakake perintah, ngedohi cegah, netepi wajib, tinggal maksiat. Gong Bagong, sibukkan lahiriahmu dengan syariat, batin dengan al-haq. Dalam kehidupan sehari-hari, kepethuk iku perintah dilakoni, kepethuk iku larangan didoi. Iku wis kalebu wong zikir yang luar biasa. Sakwise iku ya duwe amalan sing rahasia, amalan yang tersembunyi, ora ana wong weruh, ora ana wong ngerti, ora ana wong krungu.
yaiku amalan batin, amalan ati sing terus nyambung pada Tuhan. Ati batin terus selalu ingat pada Tuhan. Ati batin terus selalu terhubung pada Tuhan. Terus dilatih, dibiasaake, dilakoni, diamalake. Manfaate besar sekali, bisa langsung dirasakan. Awale yo pancen isih akeh laline. Suwe-suwe bakal akeh ilinge tinimbang laline ing Gusti Allah. Semua butuh proses, butuh waktu, butuh jam terbang. Suwe-suwe zikir batin iku manjing, balung sungsum dalam kehidupan sehari-hari. Nek wis manjing, wis ora bisa lali maneh ing Gusti Allah. Dimanapun, kapanpun, sak nggon-nggon, sak paran-paran, setiap saat, setiap detik, ati batin sibuk zikir. Gusti kuwasa ndika kula zikir eling paduka. Gong Bagong sakwuse nindakake amalan lahir lan batin karo ditambahi ngaji pemahaman kaweruh tentang tauhid. Ilmu iku sak temene mung ana siji, ilmu tauhid. Jiwa raga pancandriya yang bertauhid, pandelenge ditempleki tauhid, sing disawang, sing katon, ya mung af'ale, sifate, asmane Gusti Allah. Lamun zate, zat kang laisa kamislihi syai'un, zat kang tan kena kinira, kinaya ngapa? Aku adalah kamu, kamu adalah aku tidak ada, kamu tidak ada. Yang ada hanya satu keberadaan, keberadaan Tuhan. Wujud, af'ale, sifate, asmane. Lamun zate, zat kang laisa kamislihi syai'un, zat kang tan kena kinira, kinaya ngapa? Pangrungune ditempleki tauhid, kabeh amung kanggo ngrungokake kalamullah, kalame Gusti Allah. Pangrasane ditempleki tauhid, banjur kabeh bisa ngrasakake rahmat yang terus selalu mengalir kepada semua ciptaan. Pangucape ditempleki tauhid, lesane mung kanggo muja-muji ing Gusti, kanggo ngegung-gungake asmane Gusti kang Maha Agung. Akal pikir ditempleki tauhid,
pikir peparinge Gusti Allah sing ngidap-idapi mung kanggo tafakur, mung gumun, mung takjub, banjur tersungkur sujud. Ati batin ditempleki tauhid, dadi sadar ing Allah. Hati terus selalu ingat pada Tuhan. Gusti kuwasa ndika, kula zikir eling paduka. Jiwa raga panca ndriya kabeh badan sakujur, dari ujung rambut sampai ujung kaki, bertasbih, berzikir, mengesahkan Tuhan. Lur dulur, sakwuse nindakake amalan sing lahir, wong liya bisa ngerti, bisa weruh, bisa krungu, lan uga nindakake amalan batin. Ati batin terus selalu ingat pada Tuhan. Dimanapun, kapanpun, sak nggon-nggon, sak paran-paran, ati batin terus selalu tersambung pada Tuhan. Amalan khusus, amalan batin para arif billah, siapapun bisa, mudah, tidak membebani, manfaatnya luar biasa. Karya seniman hati, melukis diri dengan sujud, dengan berbuat baik pada sesama dan alam semesta. Tonton terus semua video sebagai tambahan referensi bagi para pelaku spiritual. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.